Ya, nggih sugeng siang Mas Tejo. Ya. Ngaturaken sugeng siang kojok dumateng Bapak Ibu para tamu sedaya nderek sowan menika wonten dalemipun Bapak Jarwo. Pak Jarwo. Ya, kagungan gati napa tek tamu nganti ompol-ompolan kaya ngene Mas? Ora neng sing ngompol kok nduk tamune iki. Lho tegese akeh banget ngono lho. Ora ompol-ompolan nek iki. Kok do suk-sukan kok ompol-ompolan. Nek semen ki ompol-ompolan ngono lho. Tamune kok suk-sukan. Makanya Bapak Ibu tamu sami lenggah kita suguhi oleh-oleh khas Gunung Kidul. Apa kuwi? Tiwul Gunung Kidul. Cocok. Kersa nggih Pak Bu nggih. Nek kalau ndak Gunung Kidul bisa menikmati tiwul. Kaya ngapa to tiwule Mbak Uut? Enak. Nek tiwule Mbak Uut pulen ku ora mergo tiwule. Ora mergo gapleke. Mergo kukusane. Kukusane piye? Sing gadang lho. Apik ya. Mas siapke ya Mas ya. Tiwul Gunung Kidul. Katur dulur-dulur saya monggo dados putar musiknya Mas Bro. Sesarengan campur sari pendopo Kang Tejo. Mbak Uut dalem ngerti gajah? Ngerti. Gajah ndelok. Ada Pak Jarwo ndelok. Seni dek ojo maido akeh sing kondang dek akeh sing misuwur. Untungnya apa? Untungnya Mas Mantos gawe lagu iki ya Mbak ya. Jadi iso memperkenalkan kuliner Gunung Kidul di seluruh dunia. Ya asik kene sing ibu-ibu. Mangga Bu, kula nuwun. Iya. Sekejakaken lenggah. Kamera di sini, kamera. Tak pikir sampean pun lali Mas. Tidak, Dek. Kalih kula larang Gunung Kidul. Tidak babar belas. Sing kondang dik gaplek lan tiwul ana watu lintang uga watu kapur babakan seni dik